ngenteni apa bareng. Ya, mesisan. Yang pembukaan, Bos. Gimana yo langge anu pemirsa, ndek yo dikongkon kula. Nyadek-nyadek. Karo sisir, karo sisir. Ambeng sing ambeng Ya. janine yo ono ambeng kudu langsung nek dawete ning janine kembang ngono. Jenenge apa nduk ngono iki? Wah, jenenge lali. Apa yo kuwi lah. Sajen. Sajen kok bareng metu sak dawete. Wong iki metu bareng mak. Wong iki wis tau cuma iki yo lali pemirsa yo jenenge wong uripe ngono ki yo ora ngerti. Oke. Sego pucuk panggang pitik. Sego bucu ya apa, Mak? Jadi kayak sego pucuk sing lincip ngono to. Barang yo sesajine ngono kuwi. Wis maca apa pemirsa? Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kula kanthi Soswi Winil pemirsa, selamat siang. Wis kimang serampung kabeh itu karek hari seneng-seneng pemirsa wis. Memang enggak kok mulai ndang. Padha salin. Ya salin wis ngene iki pemirsa wis. Macak sing asu. Ora sing jos ya salin lah. Delokno barungan karek delok kok ngono wae. Ya, tak mulih. Wis rampung nang kene kabeh. Oh, habis iki sing kamak. Amor wong minyakan pemirsa. Namune berabus nanti bolongan iki. Nah, rasanya anyar terus. Wis, apa wis. Wong pokoke wis iki. Tak cacamu dan ini. Kae nang guri. Ning ngarep. Celuk lho, Mak. Tak celuk. Ya, celokno. Pembagian tumbas. Nah, saya biasa. Ya, alhamdulillah mak. Anak duit nih matang dia duit. Iki gambar gak apa-apa ya, kok soalnya jojo kok dadi rasa. Ya. Nah, 10.000-an kok ambek adike ya. Ya. Jojo ngene karo Iki karo Dapin. Karo Dapin 10.000. Oke. Lho, nek ngene kok mak asale kok ora? Gak urung di WA ora bales sih paling OTW rene wisan. Ana rene ku yo disangono sithik. Sangoni padha ae padha putune kok. Sing mburi ya urung kok. Mas Jojo kok gak dikeki, tak keki. Ora dikonten ya tak keki pemirsa. Padha, guys. Nek wis mektune wis habis ya. Tetep tak keki lah. Mae tak nggawa tas cilik lah ya. Ini ya. Lu apa, Mak? Kasa nggawa? Ada isak ora nih. Ya Mus, apa bener rame sapa emang? Kae ya sak keluargane dhewe. Kerja. Nih HP Mak concong tak nguyah. Totno pokoke wong e. Sik. Tak adane sak pemirsa ngene. Nek petukan putuku kapuan sithik-sithik udah butuh. Kadang-kadang nek tontonan yo ora tak kek nek duwe yo tak paringi sithik-sithik jenenge wong tuwek pemirsa yo kadang-kadang iki sebenere makne iki nek enek ngene iki yo pengen ngweki kadang-kadang ngono iki gak ono duit ngono iki yo mak iki piye ngono yo sithik-sithik yes kok tak paringi nek pedhuk sik mek tak mekan. Tak pateni gak? Ya pateni sithik. Iki urung budal kabeh peneng kupuk ngono ora apa. Ya. Ya ora. Ayo. Anak sak putu sak buyut delok kok koyo. Saya dendal. Iya, Mas. Jare gendruwo. Jare mak iki gendruwo. Lah yo nang ngene wis makene suarane iki. Men Ismail jare sing nyanyi jare. Aku ning kono iki. Nyogowo iki kowe ora apa kamu temene, bawa. Iya. Ngelinting. Ayo. Nek tuwekan ngelinting. Oh iya. Pak gak melok, Pak. Sisan kan aku ndelok jare. Nah, Kok lebih lah wae terus aku. Nyale bawa le. Kon nggawa peri mbek anu, Mbak. Kon nggawa, Mbak, kebenti ngonokno. Anakku. Nyale. Ya cah pinter kok. Lho nanti sedih senani rapang kok kasihan. Wes romboke iki. Iya. Kimang anak-anakno. Masyaallah.
Iya, Mbak. Wis teko kono, guys. Lagi mulai kok kono Mang. Halo. Gua nek lesu njaluk kono kok. Le utang ngono. Ya. Hitungan guri ngono ya. Ya. Oke. Isman bila Isman. Masa ya? Mulai pemanasan. Ngarep kene lho enak. Kak. Kayak kene ya. Malah ya lali, Mbak. Bisa. Kok nek wis kesel wis. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa mang sambutannya? Mas Wahyu Tatulonggo muda ya. Ini anak kan? Bos asun. Ini lho asun. Nanti. Datang beriki nonton acara beri barengan deh acara syuting bareng di hari ulang tahun keluarga Rafa Benzina dan ulang tahun kulo dari situ ulang tahun kulo kalian Rafa diikuti tanggal 25 sama 26 berhubung mama iki nara bingung ngaji-ngaji ropo gitu iki dikabune sekalian bareng-bareng saged ditonton. Oke kan? Iki ditanggapi apa, Bang? Barengan untuk dangdutan. Dangdutan apa Pak Alasain? Pak Alasain apa Gus Mita? Gus Mita apa Gus Igan? Gus Igan apa Bisa?
dulu nonton konten-konten kita dan keluarga. Terus nek dicontoh lagi terutama warga merah dan sekitar aku isin nggih. Yeay. Insyaallah nek kula dan keluarga angsal rezeki akeh saking konten-konten kita kula tambah pilih. Nggih. Yeay. Nggih. Yeay. Ya Bun, ini kita mau bagi-bagi jajan sebelum itu. Oh iya, ini mau apa itu? Siap pilih ya, tapi dinamiknya panjang banget ya. Selamat ulang Tahun kami ucapkan selamat panjang umur, kita akan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga.